maju apa ora ngarsa? Iya. Ya yo. Yes. Ya yo. Yes. Kowe iki rembukan karo sapa? Oh, yes. Ya yo. Turu mesti kowe. Asleme yes. Ayo madhep rene. Nyapa? Ayo jalan perang karo aku. Lah ya perang ya perang. Ing kene margane. Kepeksa anggenipun jagongan kedah. Kendel sawetawis. Niki enten bocah mlutu teko mriki. Pacakane pancen ya SD. Genah iki SD Impres iki. Neng kok ya ora memper babar pisan iki lek Bagong tau ngger anak Prabu. Nggih Bapak Durna. Ah nggih. Duh. Iki pancen nyepelekake nantang karo negara tenan. Kok saged? Mang pirsane niku lho. Topine genape. Seragame becik ya ngangge dasi. Ngisor ya sepaton kasogi. Neng parandene niku lho ngen klambine niku adate tulisan Laktut Puri Handayani. Lah niku Bagong tulisane kok iso preman saka gilingane karepe piye iki? Aku caidan niki. Ah iya, edan kok ya melu sowan ora. Bagong, padha becik. Nggih. Awit saking berkah pangestu paduka Sinuwun Prabu Duryudana wilujeng niskala anggen kula sewa. Sabrak, hormat gerak, tegak gerak. Mboten langkung sembah pangabekti kula konjuk. Istirahat di tempat, gerak. Koclok kuwi. Neng pasamuan sing semua kaya ngene parandene malah latihan upacara. Penak ning nggone lungguh. Nggih, mboten kirang prayogi anggen kula sowan. Bekti kula konjuk Sinuwun Prabu Kurupati. Yo. Joko Girong Pitana. Joko Pitana. Joko ki nom Pitana ki rasa ing Panembah. Sorry lali. Lah cara widupane Narendra Ngastina Prabu Duryudana ya Suyudana Anggendari Suta Destaratmaja terus Tri Pamangsah Kurawa Indra Dana Kasina. Kurawa Indra tok. Kurawa Indra tok. Bagong. Bagong. Padha becik. Elah. Halo guys. Jenengan kok teko kene? Diundang teko kene aku. Ya pripun kabare? Mandura lak nggih tentrem mawon. Yo, ora perlu krembuk Mandura, lungguh sing kepenak pangestuku para kaki tampanono. Ya kula tamu dadi jimat. Yo maksud temen kok. Penakno gon lungguh. Nggih. Alon-alon mawon to sampean. Kabeh wong ngerti lek sampeyan wong kereng. Mboten perlu seru-seru. Yo. Nggih, kula kinten jenengan mboten mangkat. Mergo ndingi ning Tuban sing mangkat aku tok kowe ora mangkat. Bareng neng Mojowarno kono mangkat, aku ora mangkat. Ora ngerti nek dikira jutakan awake dhewe padha tuweke lho ning kene. Meneng lah ning ora. Mengane lah. Bagong padha becik. Nggih, becik ketitik ala ketara. Sembah kula konjuk Raden Pati Haryo Sengkuni nih. Iya, Bagong. Bagong padha becik. Pih sapa iki? Kartomarmo. Lho, mambeng wis dadi sukma lho. Kaya jek urip lho. Oh dudu aku. Mau bengi Kartipeya. Wah, syukur. Apa mau ning protes ngono sing diprotes dudu dalangene sing iki sing nyepake iki. Aku iki apa-apa latah tak tokke kok ya. Pangestuku tampan ana. Lho, derajatmu ku mangestoni karo aku. Aku karo kowe tuwek endi mo? Ha? Kowe iki rong apa-apa kuwi semene. Ora perlu wong neka-neka karo aku malah kuwalat lho kowe. Bagong. Nun. Ana wigati apa janur gunung kadengaren keteka ning Stinggil Binatarata negara Ngastina. Murakake Wedarna kang kanthi tetilok. Nggih, nuwun sewu. Amit-amit pasang kaliman tabit tinebening tulak manuk. Manu. Tulak manu sumawang tawang tuwang. Anggen kula siba wonten Stinggil Binatarata negari Ngastina ya ing Gajah ya ing Liman Benawi mriki. Sepisan kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk dumateng Paduka Sinuwun Prabu Joko Pitana. Angka kalih kula dipun titipi salam taklim
saking guru kula, saking dosen kula ing pertapan Kembang Sore, sore padang bulan ayo kanca padha gujikan to. Ora lucu. Ngene iki ya golek usaha malah dipaido ora. Nenggih ki Dawala utawi Ki Sabdawala. Salam kagem Paduka Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe murid ana pertapan Bang Sore. Nggih, kula siswanipun mrika nutus nggih. Kula sowan mriki menika manut dawuhipun Ki Dawala, negara Ngastina niku nggen sekolahan, nggen pawiyatan niku ngibarate timbangan jomplang, ngibarat hitungan niku tiba ganjil. Kathah para nom-noman sing sekolah, para siswa, para mahasiswa niku sing pinter, sing mumpuni niku kathah. Ning kenapa racake kok ra duwe tata krama? Lek pintere ya ora maido, ning nggen etika, nggen attitude lho. Kok ora dipersudi niku. Mila upami jenengan menapa duwe program sing jenenge sekolah unggulan. Kula suwun aja mung dadi sekolah unggulan, ora mung unggul tok ning dadi sekolah sing manfaat. Ngono lho. Paham? Paham. Ayo paham. Manfaat. Dadi pawiyatan utawi sekolahan kanggene Bagong niku wonten sekolahan sing patut nggih contoh. Nggih sekolahan kula wonten ing Kembang Sore. Sekolahan kula mriku sekolahan sing hebat. Lah tandha-tandane sekolahan hebat niku napa? Manggatekke nggih. Sekolah yang hebat tidak hanya menerima siswa yang berpotensi untuk mengangkat sekolahnya menjadi berprestasi. Namun sekolah yang hebat adalah sekolah yang mau menerima siswa yang lemah dan dicetak menjadi generasi yang gagah sehingga sekolahnya menjadi indah, megah dan berkah. Itulah sekolah yang hebat. Jangan tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lucu banget kowe ora, cangkemmu menengah. Ana wong usaha ngece, serampang kemudun, tok-tok gentung. Ya, kowe iki jane Bagong apa Cakil? Aja ngendel-ngendel kowe ngaku pendhita ampuh, pendhita sing muridnya akeh, pendhita sing mumpuni nyatane kowe ya mau Santi Mulya Gong Pindhu. Menengah. Ora usah dipoyoki ngono ki, ora usah diseneni ngono ki. Ngono wis jarke wae, ngono wis pucet dhewe ngono ora usah. Nah, ngoten niku. Dadi kula kepengin membangkitkan semangate para pamarintah negara Ngastina mriki. Monggo dibangun sekolahane sing apik, ora mung ndadekke bocah pinter, ning ya bocah sing bener, bocah sing bener. Lah, niki ngeten sinuwun. Critane Kembang Sore niki lak nuwun sewu sekolahane nembe wonten 3 gedung. Nembe 3 gedung mergo niku urunan kok. 3 gedung mongko murite mboten kirang saking 10.000. Dadi anggere enten pamulangan ngoten niku sing mlebu bocah 30 no sing apa sisane niku kabeh antri nganti pirang-pirang kilo. Nganti guru kula Ki Dawala niku nuwun sewu ora iso leren, ora iso istirahat. Mergo napa? Murite pancen akeh tenan. Nah, gandeng Kembang Sore menika lak mapanipun wonten negari Ngastina. Dados sowan kula mriki sepisan nyuwun idi palilah, nyuwun izin anggenipun Resi Dawala ngedekaken pertapan niku siji. Angka kalih Sang Dawala niku kepengin bangun sekolahan gedung sing pirang-pirang men iso mencakup nggih mewadahi para siswa-siswa niku. Lah mongko arep bangun gedung, bangun sekolahan niku lak perlu probaya. Dados sowan kula mriki badhe ngaturaken proposal kunjuk Paduka Sinuwun Prabu Duryudana keparenga paring pisumbang tumrap pambangunane nenggih pawiyatan Kembang Sore. Mekaten atur kula kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalam. Rudha muntat lerake netat Dukaya sinipi jojo bang mawing-mawing wengis Mitra kocak ngundar andir idep nyomangala cakra kaya kembang ora waribang lamun kasumeta mrangsah gedeng
muruk dahanane menungso ora urus sepisan sing jenenge Ki Dawala gurumu kuwi cetha lamun ora ngerti karo tata krama rawanuh karo Udanegara ketitik wani ngedekake pawiyatan tanpa njaluk pamlilah lan pemerintah negara Ngastina kuwi kleru angka loro nyatane palungguhan iki ora opor bebek cukup awake dhewek mung arep ngrepoti karo negara buktine kowe teko kene mung arep golek pambiyantu kanggo mbangun pawiyatamu men saya akeh cetha lamun tok kembang sore iki gedhen piyak kurang cagak paribasan gegayuhane gurumu kuwi kaya dene wong wuta ngitung lintang-lintang luku sinawat balang kayu tangeh kenane cepat lupute mula kang mangkune yen pancen ra gablek dhuwit ra duwe brana picis aja gawe sekolahan kowe mung arep nyaingi sekolahanku saka 5 mula kang mangkono becike pertapan kembang sore dina iki kudu ditutup mergo ra duwe anggaran ditutup Bageng kowe ra ngeman karo jenenge bapakmu Semar Badranaya parandene kowe mung dadi kere klesotan ana ing kembang sore tan wurunga kowe mung diwirang-wirangake ngalor ngidul mun kok golek sumbangan kaya ngene apa cetha ora bejaji babar pisan ora subut ora cocok karo kondhange tan wurunga mung arep njerimpeti karo negara tan wurunga mung arep gawe kesel gawe gendro muridé pirang-pirang mbok muridé iki mula aja sok semuti suci aja sok gemagah neng kono sekolahan ora ditarik probio nyatane ra gablek duwe kuwi tegese wong semuti suci wong sombong ra patut babar pisan ora patut babar pisan ayo dibubarke wae pertapan Bang Sore bubarke wae bubarke mekson dadak melu-melu kaya budine wong ceplek lalien kalengkane ngrat nadyanto Ki Bagong amung dagelan sing glece leda-ledi nanging yektine kuwi menungsa sing isih duwe rasa pangrasa rinten dalu tumindake mung sarwa clometan nanging sejatine duwe ati ingkang alus ati ingkang suci ngrawit batine karana Ki Bagong pinter angasta ricikan rebab pramila bareng den dukani dening para lenggah amung kendelan kemawon tumungkul kang wadana merem dipet mripate nyuwun pengayoman mring purbane Hyang Agung gaiping Gusti ingkang makarti mangkono lap kaya jinempa ning angin hical Ki Bagong geger sing padha lenggah loh Jan apa Bagong nang ndi? Lho nang ndi pun iki, Pak. Awan. Alah, ya ana. Yogyakarta Marmot Yogyakarta. Iki, Bapak. Poko Prabu Mandura, kula nyuwun senjata pitulungan mangbubarke kembang sore. Mangke riyen. Yen menika kula kepeksa mboten condong mboten rumaja kalian Yayi Prabu Duryudana adatipun menawi jejer ngeten iki jeneng ngandika padu bantah kalih Bagong. Bagong niki bener ngedekne pawiyatan niku sing wajib ngayomi pancen kudu negara Ngastina nanging nyatanipun disemangke ical saking Pandulu yen Bagong ilang niku memper mergo angger wong kabeh nyeneni kabeh dukani kabeh mung do maido mongko dadi Bagong niku ora gampang abot sanggane nika nuwun sewu salah satunggaling siswa ing tanggel jawab aja ana Bagong nuwun sewu menawi badhe bidangetan mboten badhe saged jalan awis sedaya kendaraan dipun titipaken griyane Bagong ngoten lho
Ah, boten dilawanan paman sengune diopyak ning dilange Bagong. Ae goleki Bagong le. Menyat endahing swasana ora kaya endah ingkang mapan ana ing Taman Sari kene. Wedhus iki. Nyapa wong kembar aku ora bakal nesu. Kula ingkang sowan wonten mriki. Lho. Kok to? Kowe lak gong BA to kowe? Nggih, kula Bagong anak Semar ning sakmenika kula sampun dados mahasiswa. Ana universitas ngendi? Wonten kampus Mbang Sore. Rektoripun Ki Dawala. Lah kok kowe bisa teko mlebu ning kadilan ora kadenangan dening para prajurit ing tunggu ning kene. Kula niku critane ngeten. Kula niku nak sowan wonten ing Stinggil Binatarata. Negari Ngastina niku lak badhe nun sewu ngajokne proposal nggih mbangun sekolahan. Lha kok disuweneni wong pirang-pirang. Kabeh nyeneni, kabeh niku ngece, kabeh ngelok-elokne. Lah kula terus sambat dumateng purbaning Gusti ingkang Maha Kuwat. Satemah ing mriku kula merem dipet niku kaya digawa karo angin ngoten lho. Angin lesus lir pinusus. Lah kok ngerti-ngerti duga mriki kula niki ambak tuki mriki asine kula mboten jarak. Kula niki asine bingung. Kula niku bingung ngono lho. Bingung. Nggih, bingung. Sungkem kula kunjuk ndara Ratu Banowati. Ya wis ndak apa gawe bombongi rasa. Penakne nggonmu lungguh. Nggih, mboten kirang prayogi angin kula sowan. Nduk. Apa, Mak? Iki sowan nang ngendi, Nok? Bengi iki awake dhewe antuk pakurmatan sowan ana ing Cangkemmu meneng sik to. Ora nyawang kahanan iki lagi jejer lho. Jejer Banowati ketekan Bathara Indra. Kok iso ndak-nduk ambung lho kowe. Aja, Mas. Ambunge Moh. nengamu no. Wis ora melu to. Kowe mesti wis sibuk kowe nari terus tambung lho kowe. Ora. Senengane. Ofa to kowe? Senes. Semau suwira petuk malah suaramu apik, rupamu ayu, aku seneng. Nduk. Wong sabar kuwi bakal dikasih karo pangeran. Iya, Mak, iya. Sapa ngalah luhur wekasane kok, Nok? Iya. Tak idoni raimu lho kok. Senengane ta. Niki upamane tikus loro kan ngalih riyen saged mboten? Lah kersamu mboten estu niki amargi niku kula pengen omongan penting. Biyung, wonten dawuh. Limbuk, Wonten dawuh menapa ngersekaken lagu tragedi Talikotang. dapurmu tragedi tal kowe dhewe ora tau kotangan ora. Iya kalah karo Gatotkaca. Gatotkaca kotang Antakusuma. Kowe lunga dhisik. Nggih. Kala ulat urung bisiki ditatet abarung kang ayu tenan Banowati joh alus maning
suarane sapa? Dagong, nun. Tek apik men ki suarane sapa? Sinden isi Surakarta, dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Nggih, pedalangan. Nenggih pun Sugeng Rahayu. Kuwi bis ya nyok, bis. Senes niki to? Dudu meruh kowe ora. Madhep rene. Nggih. Gurumu mau sapa? Kembang sore mau lho. Ki Dawala. Adate pendhita utawa guru ki lak gelare iki begawan. Begawan niku lak mbiyen tau dadi ratu terus dadi pendhita iki begawan. Adate resi. Pancen guru kula niku moh gawe gelar begawan, resi, napa kemawon mboten gelem. Mergo dheweke men cedhak karo para kawula. Mergo yen gelare niku keduren wong pengen nyedak malah isin ngono lho. Ning kuwi wis kondang lho, mbrebeki kuping mamun tok. Gurumu pancen ya siswane iki pirang-pirang kawruh sing dibabar ki maneka warna, dasare ya utama. Pancen ngaten, kula niku seksine wong kula niku siswanipun kok. Ki Dawala niku pancen sak njaba lumrah nika. Luar biasa nika. Apa ya sok nambani wong lara? Berbagai macam penyakit niku nuwun sewu awit saka kersane Allah. Racake mesti mari yen digawa ngene nemen sewu Ki Dawala. Pokoke Ki Dawala le pinter ngobati wong niku saingan kali Dayak saingan. Pinter wong tangane bengkong ngene kali Ki Dawala langsung dilurusne tel tugel. Nambani apa wae iso. Nggih, guru watuk pilek, swara gerok, sinden radang ngoten niku lek musuh Ki Dawala niku gampang. Mesti mulih kali Ki Dawala gawani metil. Terus akhire seger meneh iso nyuwara kanthi apik ngoten niku. Nggih enten para pengrawit niku sing mergo kakehan linggo kena ginjel ngono ki mara ngene Ki Dawala niku racake ya sehat melih ngoten niku. Njur opahe mboten nate nyuwun opah, ikhlas lahir batin wong sing sekolah teng mriku mboten disungut biaya lho teng mriku niku. Mboten disungut biaya. Pungut ta? Nggih, ngoten niku. Yen wong lara ati apa Ki Dawala iso nambani? Tiang omah-omah geger mergo sing lanang duwe pacar anyar. Niku sing wedok niku cuwincing munggah meja dioyak karo nggawa napa niku jenenge birang. Sing lanang mlayu teng pertapan Bang Sore njaluk pengayoman Ki Dawala, wong loro ne dituturi sakniki meteng neh kok sing wedok. Rukun melih. Nentremne ati, nentremne wong omah-omah pinter. Nemen pintere. Sampeyan kok takon ngono apa atine lagi lara? Mang jujur kemawon mumpung kula teka mriki. Wadananira ayu kumakucam rahnya marak tani menawa kuwi utusan saka Gusti supaya nyelametake utawa ngusadani anggenku nandhang lara. Bagong. Ngopo kaya ngono? Lah piye aku cedhek karo parabola irungku. Kelakuane koyo ngono padha tuweke. Tuwek-tuwek ngene iki yo ambak kaya ngene iki yo si Udin yo galak lho ngene iki. Kowe tak kandhani. Mestine kowe lak yo ngerti sapa to jatine katresnanku, aku rabi kelawan Sinuwun Prabu Duryudana kuwi. Dudu saka karepku nanging pancen dijodhokake karo wong tuaku. Prabu Mulya, Salya.
Aku babar pisan ra duwe rasa tresna kelawan Sinuwun Prabu Duryudana. Nyatane wis omah-omah pirang-pirang taun Aku ngempet. Kowe tak kandhani aja diomongke sapa-sapa. Angger aku dikeloni. nyapa Gila. Aku tak melu kowe kapan mulihmu ning Kembang Sore, aku kepengin nyuwun tamba kelawan Resi Dawala. Lenging driya mangu mangun kong kanduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tantulusa ngeten niki mboten saged no. Kula niki lagi tugas mengajukan proposal kepada Sinuwun Prabu Duryudana. Lah kula mangke mulih mengko ora entuk gawe, ora entuk tanda tangan saka Sinuwun Prabu Duryudana, ora entuk bantuan saka Ngastina, sing malah mulih kula teng Kembang Sore nggawa sampeyan mesti didukani kalian guru kula. Kula tak wangsul riyen matur kalian guru kula bilih kula mboten pikantuk damel, mangke jenengan ngejak sinten para kawula utawi para abdi-abdi mriki napa prajurit supados ngeterke jenengan teng Kembang Sore. Yen aku ngomong nganti para wadyabala utawa para mban mesti wae bakal kadenangan Sinuwun Prabu Duryudana lan Prabu Duryudana tangeh lamun ngidini aku lunga saka Kadilengon. Aku kudu bareng karo kowe mboten saged yen kowe ora gelem barengi aku jerit lan wong kowe digoleki dikroyok karo para prajurit ana ing kene wis bagus. Mbah, nggih. Lah carane nggawa piye lek mlaku unuk-unuk wong loro nek mesti konangan. Aku lebokno ning Kancing Gelung. Kene angge topi kok Kancing Gelung lho. Lebokne topi nek tulisane Tuturi Handayani ngombe. Sampeyan duwe pupu. Apa kuwi? Bunder niku lho, cupu lho. Nggih. Pupuke sik. Upama ngono kuwi arep apa? Lah kene iki ora wedi karo sapa-sapa rawe-rawe rantas malang-malang putung. Suradira jayaning rat lebur dening Pangastuti, becik ketitik ala ketara. Sapa sing bibite ala kono wahyune bakal sirna. Karepmu arep apa kowe? Padang wani peteng wani aku. Nyekel kowe. Tegese Aku bakal mrawasa karo dedapuramu. apa nduk anggap aku wedi karo kowe apa piye? Ayo gelem. Kowe nekat kowe. Nekat. Lek cilik lara gedhe mati piye? Mati ya ben mesti nimbang ning omah ya doyak-oyak kredit. Mudan mbok wis. Ya ngono ayo tanding ngono kridane Bambang Swatama. Ya yo, yes. Maju apa ora ngarsa? Iya. Ya yo. Yes. Ya yo. Yes. Kowe iki rembukan karo sapa? Oh, yes. Ya yo. Turu mesti kowe. Asleme yes. Ayo madhep rene. Nyapa? Ayo jangan perang karo aku. Lah ya perang ya perang. Ing kene marganing patimu. Ya yo. Yes. Oh, yes. Oh my god. Asem paiman iki. Kowe ngopo kowe? Ah, ora patut babar pisan. Ayo adu arep karo aku, tanding karo aku. Udah tanding wis ben tak ayane dhewe. Bolak-balik kethek. Aku dudu kethek, aku menungso. Aku ora ngeloni kowe. Kowe senengamu gampang tersinggung kowe, gampang tersinggung. Tersinggung. Ayo maju apa ora ngarsa? Kira-kira Bagong apa kowe sing kelakon dadi bangkir palungguhan iki? Wah, kelakon dadi pengewan. Maju kowe.
walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah. Puji syukur kunjuk ana ngarsaning Gusti ingkang Maha Murah kang wis paring kanikmatan kamulyan marang sedhing atitah ingkang sumebar ana ing jagat raya. Nadyan ing donya ki akeh tembung sing patut ukara sing runtut ning kanggoku ora ana sing bisa ngungkuli endahe ucap syukur. Astagfirullahaladzim. Jagat digelar sak isine kabeh iki mung kanggo paring kanikmatan marang menungsa. Kejaba saka kuwi pangeran wis kepareng-paring dawuh lumantar Weda Suci sok sapa menungsa sing gelem nyukuri nikmat ingsun tegese pangeran yekti bakal sun tambahi. Ning kosok baline sok sapa menungsa sing ora gelem nyukuri nikmating pangeran yekti bakal nampa siksa sing perih. Ora perlu nyawang sing ado-ado. Badan sak kujur ki yen awake dhewe gelem nyinau, yen awake dhewe iki gelem glijah ki anane nikmat kabeh. Nikmate mripat kenanggo nyawang, nikmate kuping kenanggo ngrungokake, nikmate irung kenanggo gondo, nikmate tutuk kenanggo guneman. Ayo mulih Kang iki penditane kocluk iki. Neng jero tutuk ya. Neng jero tutuk ki karo pangeran dipasang ilat. Apakah manfaat dari lidah itu sendiri? Nadyan to ilat kuwi iso nuwun sewu ngrasake iki panganan legi, iki panganan asin, pedes, pahit. Kuwi pancen tugase ilat. Ning ilat ki meksana kekurangane, meksana kelemane. Apa to kelemane ilat? Ora bisa mbedakake antarane barang halal karo halal karo haram. Jamaah. Subhanallah. Ora iso mbedakake antarane barang halal karo haram. Upamane ilat mangan iwak pitik goreng. Ngertine ya mung gurih, ora iso mbedakne iki pitike dhewe apa pitik colongan. Pitike dhewe ya gurih, pitik colongan ya gurih, bojone dhewe ya gurih, bojone tanggane ya upamane iki pendhita ki edan kok Kang. Ngono kuwi iki lek ciklu-ciklu ning gugu nganti kaya ngono kuwi lho. Sawangen lho. Nggen sirahe kaya apem ngono kok suwitani lho. Nah. Wis lho. Nadyan to aku ki wong tuwa ning aku krungu sing kok ucapake. Aku kowe do teko kene aku ora meksa lho. Ora meksa, kowe teko kene saka karepmu dhewe. Tur aku ra yo njaluk prebiya karo kowe. Ewadene kowe rumangsa ora tentrem ana ing kene, ora percaya anane Resi Dawala. Kowe kena mengangkat kakimu dari kembang sore. Lho, ora perkara ngangkat kaki, ning nuwun sewu. Tembungmu tak gatekke wit mau akeh gojeke. Wigatine iki mung sithik. Jaman saiki ngono kuwi. Ngopo kok nganggo gojek ngangge tembung-tembung sing konyol kaya ngene iki? Pamriye men jamaah sing do lungguh iki njur tentrem atine, seneng kang dadi batine. Wong yen kadung seneng kok diwelek diwene kawruh apa wae mesti ngerti. Paham kowe? Pemangsamu. Lek ora percaya monggo. Pusik Antasena pusik. Iki ana bab wigati sing bakal disuwunake priksa. Monggo Kakang Antareja kula aturi matur. Nggih. Nuwun sewu, Kyai.
kula sowan tetiga wonten mriki sampun pinten-pinten dinten menika sejatosipun dinten samangke lak negari Ngamarta menika kecalan Panakawan. Panakawan SMKI ya to? Jenes. Panakawan niku abdinipun para Pandhawa. Ngoten. Naminipun Petruk. Petruk ki panganan apa? Jenes panganan ing tiyang. Sampun pinten-pinten wulan menika ica tanpa kabar dipun susul kalian Bagong. Lah gandeng sampun kondang kaloka bilih paduka menika brahmana ingkang wegik, brahmana ingkang limpat, brahmana ingkang waskita, mila kula badhe nyuwun prisa nyara widikaken magepokan kalian Petruk. Sak menika yektosipun Petruk menika wonten pundi? Yen taksih gesang mapanipun wonten pundi, ewadene menawi sampun pejah kuburanipun wonten pundi, kula nyuwun dawuh. Kumantung rasamu dhewe, kumantung rasamu dhewe, kowe percaya Petruk isih urip, ya pancen isih urip. Kowe percaya Petruk wis mati, ya pancen wis mati. Kumantung rasamu dhewe, kumantung rasamu dhewe. Tong ting tong ting tong tong ting tong ting. Murid-murid mriki kok saged kompak ngoten niku. Piye lho iki rumasamu? Piye? Kados bukti Kakang Antarja. Kumantung rasamu dhewe. Kowe iki aja nembang lho, aja nembang. Gumantung rasane dhewe. Tegese yen percaya Petruk isih urip ya pancen isih urip, yen Petruk wis mati ya pancen wis mati. Wis dioyak neh ae. Wong telu awake dhewe iki gathuk ing rembug lamun ta percaya Petruk isih urip. Yen isih urip saiki mapane ana ngendi? Takono, Kak. Nggih. Penemban. Kula ketiga menika pitados bilih dene samangke Petruk taksih gesang. Yen pancen Petruk taksih gesang, kula nyuwun prisa sak menika Petruk mapan wonten pundi? Kumantung rasamu dhewe, kumantung rasamu dhewe. Kowe percaya Petruk ana elor, ya pancen ana elor. Kowe percaya Petruk ana kidul, ya pancen ana kidul. Kumantung rasamu dhewe, kumantung rasamu dhewe. Piye Kang? Kumantung rasamu dhewe. Keduren ora. Yen percaya Petruk pancen isih urip, yen ana jagat lor ya ning lor, yen ning kidul ya kidul, etan ya etan, kulon ya kulon. Gumantung rasamu dhewe. Wis ngene ae. Mbah, apa? Iki cah telu sepakat Petruk isih urip, saiki percaya lamun ta Petruk mapan ana ing kene. Banjur Petruk saiki ndi? Astagfirullahaladzim. Dadi kowe cah telu percaya lamun ta Petruk mapan ana ing kene. Ya. Dirungokne yen perlu ditulis. Petruk ora perlu kok goleki. Ya. Tak baleni meneh. Petruk ora perlu kok goleki, titenono. Engko yen wis mulih bakale bali karepe dhewe. Sampeyan wis tau dikepruk tabuh saron. Astagfirullahaladzim, kok tembungmu nek kasar to, Pak? Mboten ngoten niku, sampeyan iki kebangetan ditutne wit mau lho. Lah kabeh ngerti lek wong bali mulih karepe dhewe. Ayo Kang, pendhita kaya ngene diguguk awake dhewe ning kene iki entuk apa? Tanjapala Pandhawa Byaka mulung.
mangung siring Sata Kurawa gambak kungkeh Srukati ite aku mendadar marang kesabaramu kira-kira tekan ndi. Nah, pripalungguhan iki ngene wae. Yen iki do kersa lho. Yen do kersa entenono ning kene wae. Tentremno rasamu, weningno pikirmu. Saben-saben ana lelakon apa wae iki mengko glejan, petanono, sinaunen, tak kira kowe Nadyanto ora nampa pawiyatan ingkang resmi ning gandeng kiwa tengenmu kowe gelem nyinau tan wurunga bakal entuk kawruh sing ora sithik